iki ibu kalih rong larene lagi nonton TV sareng-sareng. Dek, ibu badhe masak riyin nggih. Nggih, kula badhe ngerjakna PR riyin. Nggih, Dek, mbak bantu ibu teng dapur nggih. Nggih, Bu. Banjur ibu lan anak kesiji ming dapur, lan anak keloro mlebu kamar nggarap PR. Mboten krasa sampun setunggal jam, masakan ibu sampun dados. Banjur ibu lan anak kesiji nyiapna teng meja maem lan lanjut ngresiki dapur. Anak keloro sampun rampung nggarap PR, banjur maring ruang maem. Wih, ambune enak banget. Aku dadi ngelih. Banjur anak keloro nyiduk sega selawuhe lan langsung dipangan. Banjur ibu teka. Dek, kok wis mundut mau disit? Kok bapak durung mundur? Ora ilok mangan disiki wong tua. Kula ngelih, Bu. Ya, nek kaya gue pada baik. Tiru jaman gemene adoh rezeki. Dadi nek kowe rezekine angen kaya kowe Banjur kan anak kesiji teka. Niku, Bu, nanging mangan disiki wong tua iku ora sopan. Soale nunjukake sikap tata krama kali wong tua. Oh, kados niku. Ibu dadi ngerti. Nggih, Bu. Nggih.